Wacamane ya terusane ya kesuk nyong. Jadi bagi nafkah diperbolehkan misalnya istri tua 3 juta. Hello. Istri muda 2 juta. Ini dibalik kalau ngasih nafkah batin atau tidur seranjang. Tidur seranjang di rumahnya istri tua, tempat kami di rumahnya istri muda, satu minggu poligami, kalau sangat dili istri dua, ya cukup satu saja. Oh ya, pik bener ke kaki Samsudin. Ujung-ujungnya bener ke, alhamdulillah. Mbak Mumpuni walaupun usianya masih timur, tema ini harus sampai di masyarakat kudu apal. Jadi poligami jangan dilaksanakan. Masalahnya banyak yang salah. Ini kan buat pengalaman rumah tangga. Tema ini sudah lengkap tinggal diterjemahkan. Makasih kaki Samsudin. Mulane niki lah kula dados kemutan ana sing dela-dela takon mumpuni dene ngurung-ngurung golek bojo sih, kata sing takon begitu. Lah kula 26 tahun bu, 26 tahun gue kira-kira esinom apa wis tua ya bu? Begini ngana mumpuni moga-moga panjang umur lan cepet-cepet bojo nyong mandan kurang tep ngeh karo basa cepet-cepet bojo. Bojo ge rasa cepet-cepet. Sing penting kan ulih betul-betul jodoh yang diridoni Allah. Karena bojo niku ora mung setahun rong tahun kaki Samsudin. Gue nunggu selawase. Gue akhir hayat nganti tekan akhirat bidigolati pertanggung jawaban. Berarti wong rumah tangganan niku adalah perkara suci. Sing estu-estu bangun rumah tangga, tangga-tangga yang menuju sorga. Sing dikarepaken kan kados niku. Maka golet swarga. Gue ora kudu bojo lebih kang siji pak, hello. Walaupun dhe bojo mung siji, asal di rumah dididik dadi wong wadon solehah, insya Allah diarani sorga. Betul? Laras? Mulane aku kadang wis ora doyan karo wong sing mung sekedar gombalan tok, Bu. Padha gombala mumpuni nyong golek bojo ke ora ayu-ayuan, merongos ya ora apa-apa. Gimana nyong ki untune merongos? Merongos ora apa-apa, sing penting langsing, glowing, bening. Tak jawab, ya ngana bojo karo bihun. Sok nyong. Ana maneh sing ngucap mumpuni sing penting kan pinter ngaji. Ya nyong golek bojo kuwi mumpuni wong lanang kan sing penting sing wadon kuwi ya minimal putih, menengan, pinter masak. Ya ngana bojok ro magicom. Putih, menengan, meneng-meneng segane mateng. Wong magicom. Mulane golet bojo niku wong wadon boleh menentukan, laki-laki pun boleh memilih. Islam juga ngatur pak, nganggo syariat juga. Yang pertama lima liha, wong lanang milih wong wadon kuwi sebab banda dunyane. Wong lanang seneng ngapora uli wong wadon sugih, pinter golet duit. Seneng ngapora pak? Yang gue jawab mandan abot. Soalnya ngerti resiko. Wong lanang ulih wong wadon sugih pinter golek duit ana senenge ana orane. Senenge apa ora mawi dadak jenengan repot-repot nyambut gawe sing wadon wis pinter golek duit niku seneng muga-muga diberkahi. Allahumma. Tapi resikone wong lanang kok uli wong wadon pinter golek duit maka wong lanang kudu duwe effort. What is a effort? Iki basa Cilacap, ora nang Cilacap tokene langka. Effort niku usaha. Wong lanang harus inovatif, kreatif, dedikatif. Apa maning kok lebih sugi sing wadon? Aja sampai wong lanang bahasane niku dompleng. Aduh, ya Allah, dompleng.
Plompong, plompong. Mau ngarep-arep BLT. Kedadar, kedodor. Ngarep-arep PKH. Lembarak, lemburuk. Eh, petelesan kotor. Nyepet-nyepeti mata, guys. Wong lanang kudu semangat. Saumpamane wong lanang kok uli wong wadon lebih sugih, imane kudu kuat. Niku sing dipados pertama. Seorang imam yang imane kuat, ngertos usaha, kreatif, dedikatif. Soale lagi wong wadone karo sing lanang bebojonan, lebih sugih sing lanang be wong wadon gelem ngentak karo sing lanang. Seng ganteng-gantenge lurah Karangsari sentak nang si wadon mesti langsung lemporok. Yakin totokan kowe nyong. Seng ganteng-gantenge presiden sentak nang si wadon ya langsung kisut ke dompet bodol. Wis lebih sugih sing lanang. Lah pamane lebih sugih sing wadon. Sampai terjadi lebih sugih sing wadon kok sing lanang ora gelem usaha, ora kreatif, imane ora kuat. Sekali nggone berkeluarga terbentur masalah, mesti sing wadon ngodek-odek. Yakin ge wani totokan nyong. Mesti sing wadon wani ngodek-odek. Mune ngomong nyel kutak mesti. Dan ngediplakna bot sing lanang kowe. Mulane aja heran terjadi naung sublam indalik wong lanang kok nganti ngumbahi cawete sing wadon. Oke, nun sewu. Adat teng Arab mereka wong lanang boleh nyuci, Bu. Lah teng Jawa ora ilok. Pamali, hilang wibawa seorang kepala rumah tangga, hilang wibawa seorang suami. Ketika sing wadon wani karo sing lanang, ilang karismane kepala rumah tangga. Boleh teng Jawa, wong lanang nyuci pakaiane wong wadon ketika ana uzure wong wadon. Nambe babaran umpama, lagi sakit umpama, boleh. Tapi sampai wong wadon perintah tegel laring sing lanang ngumbahi cawete sing wadon, idih. Neraka jahanam. Pamane lebih sugih sing wadon lah nggone ngetiplakna ku jan sekenyong-kenyonge dhewek. Pak Rika ora sakaken pola. Rika bojo karo nyembok mung modal kolor-kolor tok. Allah ya Robi. Jajal wong lanang dikaya kowe nglangsa ora, Pak? Nglangsa mboten, Pak? Nglangsa. Maka jangan salah. Kanjeng Nabi walaupun piyayi ingkang sederhana, beliau non sewu mengkhitbah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha niku dengan mahar yang mahal. Kenapa? Karena Sayyidah Khadijah walaupun maaf janda dua kali. Sedereng nikah kali Kanjeng Nabi non sewu, Sayyidah Khadijah janda dua kali. Tapi jangan salah, beliau janda terhormat karena sepindah kaya raya, yang kedua beliau janda ditinggal sedo, dutu pekat, dutu cerai. Dua kali memang suaminya niku sedo. Bareng dipun nikah kali Kanjeng Nabi mengkhitbah dengan mahar sing estestu mahal untuk Sayyidah Khadijah. Setelah menikah, Sayyidah Khadijah mengabdikan dirinya sebagai seorang istri yang baik, bahkan memberikan semua benda dunyane untuk Kanjeng Nabi. Monggo ikhlas silahkan kangge sangu dakwah, kangge beto Islam teng alam dunya niki. Maka sampai dipun wastani Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah niku. Soale napa? Adalah ibunya para mukmin. Ingkang dipun islamaken pertama kalian Kanjeng Nabi nggih pun menika Sayyidah Khadijah, bahkan ingkang pertama kali mengiyakan bahwa Kanjeng Nabi adalah rasul, adalah nabi nipun Gusti Allah nggih menika Sayyidah Khadijah. Maka sing wadon teng mriki aja nganti ngetiplakna sing kakung. Akhirnya ibune matur, "Oh, pantesan mumpuni urung bojo-bojo." Iya. Nun sewu bisa nek lo dereng bojo. Sepindah memang lo dereng kepikiran, Bu. Menurut kulo 26 tahun nggih tesi masih banyak waktu untuk ngaji, untuk sekolah dan lain sebagainya. Saya ngomong begini tiba-tiba ngisuk-ngisuk nikah ya ora ngerti. Wong jenenge rezeki, betul, Bu? Ning menurut kulo 26 tahun nggih tesi mandan nom lah kaya gue lah ya. Si bisa mondok maning lah, patang tahunan maning gue kan. Ana sing ngomong maning, mumpuni aja ketelaten. Kulo niki dereng saged jawab, amargi niku kabeh rejekine Gusti
tidak mungkin tertukar karena rezeki niku sudah tertakar. Pramilo kula dereng golet bojo karena lagi senang sinau, lagi senang ngaji. Ana basi ngomong, mulane mumpuni dadi wong wadon kok rasa pilih-pilih, ora elok lho wong wadon nolak. Ya nun sewune ya Bu ya. Wong wadon juga boleh menentukan. Angger nyong pancen geblet banget bojo ya. Wis ket SD nyong ngene bojo. Konyong dilamar ket SD. Orang golet tanah wis sing antri pirang-pirang. Mbak Ayu Sartina. Sombong amat. Bukan ku lagi sombong utawi nopo, tapi jujur mawon teh si seneng sinau rumiyin. Mungkin zamane jenengan Ibu, zaman Mbah Putri 12 tahun, 15 tahun bojo niku kan umum. Leres nggih? Ini udah tahun 2021, guys. Udah enggak ada bahasa perawan tua. Hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manuk doro jumlah teluk nembe ketemu jaluk ngapunten. Mumpuni teka jam loro munggah jam teluk nunggu ngasih semuten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidil hurril muhajjalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidzah ingkang tansah kawula hormati nunjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapa Kyai Makmuri MPD ingkang tansah kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapa Kyai Muhammad Isnaini Mubarok ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula takzimi. Wabil akhos dumateng Bapa Kyai Muhajir Iskandar ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula taati. Dumateng sedaya para romo kiai, para bapak kiai, para ustadz ingkang boten waget kula sepat asma karimipun. Saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi nunjih ingkang kawula wekeni. Dumateng sedaya para pangemban-pangemban ing praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa, Desa Karangsari, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapa Mudiyono saha Ibu selaku kepala desa Karangsari saha sak penggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Karangsari ingkang tansah kula hormati nunjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar santriwan santriwati, wali santri saking Musala Al Falah ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Mboten sepeh dumateng panjenenganipun Bapa Wagiman Rosyid, ugi dumateng panjenenganipun Bapa Suprapto selaku Bapa manten para sesepuh tokoh ulama wonten ing tlatah Karangsari ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ibnu IPPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor, wabil akhos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama Fatayat Nahdlatul Ulama, nandur pari apa nandur cengkeh mangan blewah nang tengah sawah. Karangsari wong wadone lenjeh-lenjeh tapi insyaallah pada ahli ibadah. Amin Allahumma. Amin. Boten sepen dumateng keluarga besar sing tuduror saking jamaah Rebana Solawat
saking tlatah Jogja. Jogja pojokan saja. Saking Karangsari. Gantang sah keluar mati nunin jengkan tansah kalau muliakan khotimin khotimat santriwan santri musholah al-falah ukistoyo poro tamundangan poro bapak haji bu hajah poro calon haji poro calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Iqroran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala, kanthi keparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makempal wonten ing menika majelis, sakit bermuajahah fil wujuh dalam rangka peringatan maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus khatmil Quran santriwan santriwati musala al-falah wonten ing dukuh Trenggulun. Leres nggih? Wonten dukuh Trenggulun Desa Karangsari Kecamatan Buayan. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Selawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, pingah seneng kula ngaos wonten Karangsari dugi wonten mriki piyayi-piyayi sing rawuh wonten mriki mboten sami paham sing liwat niku mumpuni. Mboten napa-napa. Kula malah dadi krungu ana bocah cilik ngertos kula lewat ngomong kaya iki. Oh, kiye sing tukang ngomong wis teka. Jarene tukang ngomong. Kawit lau kula mendel teng mriku. Kula sampe mesam-mesem dek. Oh, nyong darani tukang ngomong. Nek tukang ceramah kene si mandan pantes, lagi tukang ngomong. Tapi kula mikir malih. Kula nunggu sejam teng mriki kula pun ngeluh. Lah panjenengan kawit bar zuhur teng mriki. Leres. Betul. Niki kula wau saweg ngematakan Pak Kades. Kula niku nggone ngematakan ngentosi acara rampung, ngentosi giliran kula. Kula kali mikir. Napa niki arti makna dibalik lo nunggu dangu banget nganti sejam punjul? Ternyata bisa jadi panjenengan sing rawuh wonten mriki makom derajate lewih mulya ketimbang kula. Kenapa jenengan lewih mulya ketimbang kula? Jenengan rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih. Bayar bensin, bayar ojek rombongan, sing ngene arep ora tuku balon dadi tuku balon, tuku es, tuku cilok, tuku pentol, seneke wis entek esih kari tuku sempolan, urung tuku es wis nyajine lemprakan nunggu suwe ora keduman senek. Bisa jadi makom derajate jenengan lebih mulia ketimbang kula. Kenapa lebih mulia ketimbang mumpuni? Lah kula dugi mriki kan jelas ana sing ngamplopi. Nah, bedane nang kono. Bisa jadi, Pak. Niat tulus jenengan rawuh wonten mriki luwih suci ketimbang kula. Mula niki wonten cerita. Nelayan ahli ibadah gemar maca solawat, cuma mien gone mondok gone ngaji ora tuntas. Kenapa gone ngaji mboten tuntas? Karena ternyata piyambake wong ora duwe kepingin ngrewangi wong tua, dadi ngajine nang pondok nembe sedhela, dheweke empun nyambut damel ning omah. Nganti tekan puluhan tahun ternyata piyambake gesang seneng banget maca solawat.
mergane teng pondok piyambake ngertos ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Patokane niku nembe ngaji sedela ternyata praktek teng kehidupan sehari-hari niki nelayan karo mlaku ya maca selawat sallu alaihi wasallimu taslima sallu alaihi wasallimu taslima sallu alaihi wasallimu taslima karo dandani jaring jala ya maca selawat sallu alaihi wasallimu taslima sallu alaihi wasallimu taslima nyebar jala ya karo maca selawat sallu alaihi wasallimu taslima nitori wak sallu alaihi wasallimu taslima sallu alaihi wasallimu taslima dinten dinten puluhan tahun saben dintene bisa uli puluhan ewu nganti ora kerasa wis uli pira nafase solawat mlakune karo solawat nyambut gawene karo solawat hingga pada suatu hari niki nelayan lagi dandani jalak teng pinggir pantai onten rombongan kiai badhe numpak perahu soale onten undangan dakwah teng pulau seberang badhe nyebrang ngangge perahu ternyata rombongan kiai niki mireng niku nelayan lisane lagi maca solawat penasaran sing diwaca solawat apa ternyata pak kiai nyedaki niku nelayan bareng dipereki ternyata pak kiai rada ana sing geraduk jebule niku nelayan gone maca solawat rada keleru akhirnya ditegurlah oleh sang kiai assalamualaikum Kang Sardi. Waalaikumsalam enten apa kiai apik temen kegiyan dandani jala karo maca selawat ya wis ngono diterusna tapi ngapurane ya Kang Sardi sampeyan ki nggone maca selawat kuwi rada keliru sing bener kuwi soli udu solu oh kaya kuwe kiyaine ya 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 matur nuwun ya kiai ya wis ngono dilanjut pake njur pangkat numpak perahu nyebrang teng pulau sebelah niku Kang Sardi nerusaken nggone dandani jala karo selawat solu solu apa soli niki ya niki kiai ini negur sing bener soli apa solu kan anu saking seringe maca selawat akhir dheweke ditegur wis langsung kelalen soli apa solu solu apa soli bingung bok sampe selawate keleru kebablasan dheweke langsung memutuskan uber praune pak kiai dheweke mlayu bu mlayu nguber praune sang kiai bareng tekan tenggene pinggire praune pak kiai Kang Sardi niki ngundangi pak kiai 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 makene iki sing bener soli apa solu nyom iki ditegur langsung kelalen sing bener solu apa soli pak kiai kaget niku si Kang Sardi nguber prau pak kiai brebes mili nangis terkejut soale niku Kang Sardi nggone nguber praune pak kiai ternyata praune pun teng tengah segara niku Kang Sardi nggone mlayu jebule nang dhuwur banyu niku sang kiai nggone mlayu niku nganti ora krasa di atas permukaan air pak saking senenge maca selawat dinandina maca solawat lisane niki teles maca solawat orang namung nang lisan jebule nggone maca solawat pikirane maca solawat atine maca solawat setiap langkai maca solawat nganti ora kober ngoleti alane wong nganti ora kober ngodek-ngodek alane wong karena saking senenge maca solawat kuwi wong sing nggone solawat temenanan orang mung sekedar solawat nang lisan atine maca selawat pikirane maca selawat nanti pak kiai niku nangis ya Allah Kang Sardi nyung jaluk ngapura jebule makom derajate jenengan lewi dhuwur ketimbang nyung nyung jaluk ngapura Kang Sardi sing bener untuk sampean khusus nge sampean Kang Sardi mbuh solu mbuh soli bener ngono mulane aduh tadi nangis lah
Mulane nderek ngaji teng pengaosan desa-desa niku lebih seneng kula, Bu. Ketimbang ngaji nul saya diundang teng TV. Teng TV nggih terkenal, Bu. Tapi niku sedaya wis dibungkus. Wis dibungkus. Wong deleng niku hanya sekedar wah teng TV. Tapi nek ngaji teng desa niku jujur mawon kula ngrasakaken perjuangane wong desa kepingin ngaji. Sampai kadang pada liwat tengah sawah. Wong anu ngene ngaji kesoren. Kadang empet-empetan malah nggone bali ngaji nguyuh nang pinggir sawah. Bayar doplak, bayar kolbak, urung sing mlaku, urung si rombongan. Niku menurut kula sing ndadosaken kula seneng nek ngaji nang desa. Muga-muga rawuh panjenengan sedaya wonten mriki nggone peringatan Maulid Nabi niku mboten namung sekedar arep mriksani mumpuni. Nek jenengan mung sekedar mriksani mumpuni malah kecewa. Nunggune suwe dibuka maskere emrongos. Kecewa kan. Lamila diniate stes tu kita peringatan Maulid Nabi. Janjane wong Nahdlatul Ulama, Bu. Gone meringati Maulid Nabi niku mboten namung teng Rabiul Awal. Wong mboten bulan mulud be pada muludan. Nyatane pada maca selawat. Iku kan saking senenge nyambut lahiran jeneng Nabi. Monggo belajar jenengan maca sholawat walaupun hanya sekedar sholu ala Muhammad, sholu ala Muhammad. Mergo bener bareng ditegur ya dadi sholi, sholi ala Muhammad, sholi ala Muhammad. Usolum busholi singgo panjenan sing penting maca sholawat insya. Seneng maca sholawat bapake balik kang sawah ya disambut ya Nabi salam alaika ya Rasul salam. Seneng bapake sing mau narap kesel dadi ora kesel. Nggih Pak nggih. Akhire atine dadi bunga, rasane gembira nyambut gawe kesel ya ora kesel. Berkang sawah gari adus, mancal sarung salat. Kan dadi lebih berkah, leres? Betul? Iki berkahe peringatan Maulid Nabi. Mulane ora pantes, ora kewes. Wong normal, wong duwe akal, kok ngasih takon gue ngapa sih muludan? Ora pantes, Bu. Ana sampai wong takon apa sih tujuane maulidan? Kok ora kewes wong duwe akal takon kayak gue? Kok ya seolah-olah ora seneng temen karo kelahirane Kanjeng Nabi. Kita wong Nahdlatul Ulama, ora Rabiul Awal, tok ngene muludan. Teng sak jabaning Rabiul Awal nggih tetep pada seneng nyambut lahire Kanjeng Nabi Muhammad. Kesupen setunggal dumateng Bapak Amin Lukmantoro selaku anggota DPR Kabupaten Kebumen yang dalam hal ini diwakili oleh Ibu Nun Sewu sugeng rawuh matur sembah suwun. Dan derekaken pengosan dinten menika mugi-mugi Pak Dewan nggih tansah kaparan sehat panjang yuswa. Saged kaparingan dados pemimpin ingkang adil Allahumma. Amin. Dina cemburu semanten ugi Pak Mudiyono selaku kepala desa Karangsari mugi-mugi dados lurah ingkang amanah, lurah sing ahli ibadah, dijauhkan dari sifat yang zalim, dados pemimpin wonten ing Karangsari makmuraken donya akhirat Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Dinten iki kula ngaji ping 3 teng Kebumen sedanten, Bu. Pagi makene iki saking kecamatan Kebumen tepatipun desa Kara Kalibagor. Kalibagor beti wingking efisiensi saking mereka kula pindah mriki saking mriki mangke dalu teng Prembun. Lah niki dua kali niki pun wonten titipan amanah lucu-lucu. Wau teng mriku wonten lare alit kelas gangsal SD niku seneng sangat kali kula sampai kimpen-kimpen. Ternyata duwe nazar nek empun khotam Quran ping 3 jare badhe ngontenaken syukuran ngundang mumpuni. Lah niki nek kula ngaji teng Buayan kuarasan puring niki mesti ana Pak Samsudin kang semampir Buayan.
niku titip pesen nih gane dawane kayak surat cinta gigi Pak Jajal ya Allah diwaca bangel banget. Ning kula waosaken mawon intine wong kabeh wau kan amanah sing kirane pantes-pantes ya tek waca ora ya ora usah. Niki wonten nyepanyowonan pengaosan peringatan Maulid Nabi tapi tolong disampaikan bab poligami. Sih. Ora nyambung. Enyong kan dadi curiga apa kepengin bojo karo mumpuni iki kan. Ya Allah Kaki Samsudin. Bujang wae pirang-pirang kon nyong nganti dikeloro ya Allah. Jadi saya mau bertanya, ini kan kalau seorang suami bisa mengadili misalnya istri tua kebutuhan juga banyak, kalau istri muda kan kebutuhannya masih sedikit. Hello, ayu gue perlu modal Kaki Samsudin. Betul? Leres? Kaya tekwe ngerti wong lanang-lanang ya, kesuk nyong dadi maca bis gawe mangkel kene nembe awal. Begini. Wong lanang kuwi aja dumeh nak bisa golek duit njur awe umpamane 1 juta nyah, Bu. Dikirane kuwi bisa bener-bener menafkahi orang. Sing dimaksud wong lanang bisa minimal sing go mbayar utang dhewek setoran listrik dhewek ngurusi pet anu pam ngurusi banyu ngurusi gas kuwi 1 juta kuwi ora cukup pak dikira aku wis nafkahi dikira aku wis ngayahi ngayane apa ngayahi mau nyorong duwe bojo ya ora ngerti sep banget nyong. Minimal nek wong lanang bisa nyukupi kebutane wong wadon ana klambi ana make up urung ngurusi anak go sekolah go ngaji. Nek wis bisa aweh duit jajan dhewek go wong wadon modal aring salon, aring mall, kuwe nembe diarani nafkahi. Kita kuaca maning ya terusane ya kesuk nyong. Jadi bagi nafkah diperbolehkan misalnya istri tua 3 juta. Hello. Istri muda 2 juta. Ini dibalik kalau ngasih nafkah batin atau tidur seranjang. Tidur seranjang di rumahnya istri tua. Tempat kami di rumahnya istri muda 1 minggu poligami kalau sangat dili istri dua ya cukup 1 saja. Oh ya big bener ke Kaki Samsudin. Ujung-ujungnya bener ke alhamdulillah. Mbak Mumpuni walaupun usianya masih timur tema ini harus sampai di masyarakat kudu apal. Jadi poligami jangan dilaksanakan. Masalahnya banyak yang salah. Ini kan buat pengalaman rumah tangga. Tema ini sudah lengkap tinggal diterjemahkan. Makasih Kaki Samsudin. Mulane niki lah. Kula dados kemutan ana sing dela-dela takon mumpuni dene ngurung-ngurung golek bojo sih. Kata sing takon begitu. Lah kula 26 tahun, Bu. 26 tahun gue kira-kira esinom apa wis tua ya, Bu? Begini. Ngana mumpuni moga-moga panjang umur lan cepet-cepet bojo. Nyong mandan kurang tep ngeh karo basa cepet-cepet bojo. Bojo gue rasa cepet-cepet. Sing penting kan uli betul-betul jodoh yang diridoni Allah. Karena bojo niku orang mung 1 tahun 2 tahun Kaki Samsudin. Gue nunggu selawase. Gue akhir hayat nganti tekan akhirat bidigolati pertanggungjawaban. Berarti wong rumah tangganan niku adalah perkara suci. Sing estu-estu bangun rumah tangga, tangga-tangga yang menuju sorga. Sing dikarepaken kan kados niku. Makan golet swarga, kuwi ora kudu bojo lewih kang siji, Pak. Hello.
Walaupun dhewe bojo mung siji, asal dirumati dididik dadi wong wadon salehah, insyaallah diarani surga. Betul? Laras. Mulane aku kadang wis ora doyan karo wong sing mung sekedar gombalan tok, Bu. Padang gombala mumpuni nyong golek bojo ke ora ayu-ayuan, merongos ya ora apa-apa. Dume nyong ki untune merongos. Merongos ora apa-apa, sing penting langsing, glowing, bening. Tak terjawab, ya ngana bojo karo bihun. Sok nyong. Ana maneh sing ucap, mumpuni sing penting kan pinter ngaji. Ya nyong golet bojo kuwi mumpuni wong lanang kan sing penting sing wadon kuwi ya minimal putih, menengan, pinter masak. Ya ngana bojo karo magicom. Putih, menengan, meneng-meneng segane mateng. Wong magicom. Mulane golet bojo niku wong wadon boleh menentukan, laki-laki pun boleh memilih. Islam juga ngatur, Pak, nganggo syariat juga. Yang pertama lima liha. Wong lanang milih wong wadon kuwi sebab banda dunyane. Wong lanang seneng apa ora uli wong wadon sugih, pinter golek duit. Seneng apa ora, Pak? Yang gone jawab mandan abot. Soalnya ngerti resiko. Wong lanang uli wong wadon sugih, pinter golek duit, ana senenge ana orane. Senenge apa ora mawi dadak jenengan repot-repot nyambut gawe sing wadon wis pinter golek duit niku seneng muga-muga diberkahi Allahumma. Tapi resikone wong lanang kok uli wong wadon pinter golek duit, maka wong lanang kudu duwe effort. What is a effort? Iki basa Cilacap, arene Cilacap tokene langka. Effort niku usaha. Wong lanang harus inovatif, kreatif, dedikatif. Apa maning kok lebih sugih sing wadon? Aja sampai wong lanang bahasane niku dompleng. Aduh, ya Allah, dompleng. Plompong, plompong. Mung arep-arep BLT. Kedadar, kedodor, ngarep-arep PKH. Lembarak, lemburuk, kayak petelesan kotor. Nyepet-nyepeti mata, guys. Wong lanang kudu semangat. Saumpamane wong lanang kok uli wong wadon lebih sugih, imane kudu kuat. Niku sing dipados pertama. Seorang imam yang imane kuat, ngertos usaha, kreatif, dedikatif. Soale lagi wong wadone karo sing lanang bebojonan, lebih sugih sing lanang be wong wadon gelem ngentak karo sing lanang. Sing ganteng-gantenge lurah Karangsari sentak nang si wadon mesti langsung lemporok. Yakin totokan gue nyong. Sengganteng-gantengnya presiden sentak nang si wadon, ya langsung kisut kayak dompet bodol. Wis lebih sugi sing lanang, lah pamaning lebih sugi sing wadon. Sampai terjadi lebih sugi sing wadon, kok sing lanang ora gelem usaha, ora kreatif, imane ora kuat, sekali nggone berkeluarga terbentur masalah, mesti sing wadon ngodek-odek. Yakin ge wani totokan nyong. Mesti sing wadon wani ngodek-odek. Mune ngomong nyelkutak mesti. Dan ngediplak nabot lo sing lanang gue. Mulane aja heran terjadi na'udzubillah min dzalik, wong lanang kok nganti ngumbahi cawete sing wadon. Oke, nun sewu. Adat teng Arab mereka, wong lanang boleh nyuci, Bu. Lah teng Jawa ora ilok. Pamali, hilang wibawa seorang kepala rumah tangga, hilang wibawa seorang suami ketika sing wadon wani karo sing lanang, ilang karismane kepala rumah tangga. Boleh teng Jawa wong lanang nyuci pakene wong wadon ketika ana uzure wong wadon, nembe babaran umpama, lagi sakit umpama, boleh. Tapi sampe wong wadon perintah tegel laring sing lanang ngumbahi cawete sing wadon, idih. Neraka jahanam. Apa maning lebih sugi sing wadon lah, gue ngetiplak nah gue jangan sekenyong-kenyongnya dewek. Pak Rika rasa kaken pola.
Rika bojo karo nyembok mung modal kolor-kolor tok. Allah ya Robi, jajal wong lanang dikaya kowe nglangsa ora, Pak. Nglangsa mboten, Pak. Nglangsa. Maka jangan salah. Kanjeng Nabi walaupun piyayi ingkang sederhana, beliau non sewu mengkhitbah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha niku dengan mahar yang mahal. Kenapa? Karena Sayyidah Khadijah walaupun maaf janda dua kali. Sedereng nikah kali Kanjeng Nabi non sewu, Sayyidah Khadijah janda dua kali. Tapi jangan salah. Beliau janda terhormat karena sepindah kaya raya, yang kedua beliau janda ditinggal sedo, tutup pekat, tutup cerai. Dua kali memang suaminya niku sedo. Bareng dipun nikah kali Kanjeng Nabi mengkhitbah dengan mahar sing estestu mahal untuk Sayyidah Khadijah. Setelah menikah, Sayyidah Khadijah mengabdikan dirinya sebagai seorang istri yang baik, bahkan memberikan semua benda dunyane untuk Kanjeng Nabi. Monggo ikhlas silahkan kangge sangu dakwah, kangge betul Islam teng alam dunya niki. Maka sampai dipun wastani Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah niku. Saleh napa adalah ibunya para mukmin. Ingkang dipun islamaken pertama kalian Kanjeng Nabi nggih pun menika Sayyidah Khadijah, bahkan ingkang pertama kali mengiyakan bahwa Kanjeng Nabi adalah rasul, adalah nabi nipun Gusti Allah nggih menika Sayyidah Khadijah. Maka sing wadon teng mriki aja nganti ngetiplakna sing kakung. Akhirnya ibune matur, "Oh, pantesan mumpuni urung bojo-bojo." Iya. Non sewu bisane kula dereng bojo, sepindah memang kula dereng kepikiran, Bu. Menurut kula 26 taun nggih tese masih banyak waktu untuk ngaji, untuk sekolah dan lain sebagainya. Saya ngomong begini tiba-tiba ngisuk-ngisuk nikah ya ora ngerti. Wong jenenge rezeki, betul, Bu? Ning menurut kula 26 taun nggih tese mandan nom lah kaya kowe lah ya. Si bisa mondok maning lah, patang tahunan maning gue kan. Anak sing ngomong maning, mumpuni aja ketelaten. Kulo niki dereng saged jawab, amargi niku kabeh rejekine Gusti tidak mungkin tertukar, karena rejeki niku sudah tertakar. Pramilo, kulo dereng golet bojo karena lagi senang sinau, lagi senang ngaji. Anak basi ngomong, mulane mumpuni dadi wong wadon gue rasa pilih-pilih. Ora ilok lho wong wadon nolak. Ya nun sewune ya Bu ya. Wong wadon juga boleh menentukan. Angger nyong pancen geblet banget bojo ya. Wis ket SD nyong ngene bojo. Nyong dilamar ket SD. Orang goletan awe sing antri pirang-pirang. Mbak Kayu Sartina. Sombong amat. Bukan kula lagi sombong utawi nopo, tapi jujur mawon tesi seneng sinau rumiyin. Mungkin zamane jenengan Ibu, zaman Mbah Putri 12 tahun, 15 tahun bojo, niku kan umum. Leres nggih. Ini udah tahun 2021, guys. Udah enggak ada bahasa perawan tua, hello. Sing teng mriki putrine ngantos dugi nun sewu 27 tahun umpama dereng bojo-bojo. Nggih didongakaken mawon. Muga-muga jenengan diparingi jodoh ingkang leres-leres diridhoni Allah, imam sing soleh sing bisa mimpin dunia akhirat. Allahumma amin. Ngomong takun ya sing hati-hati niki tujuan fungsine nganggo masker, sepindah jaga kesehatan secara harfiah, secara filosofi niki nganggo masker, ngomong juga nganggo filter. Ana saringane mikir disit nembe ngomong, aja bar ngomong nembe mikir. Karo tangga teparo ngomong sing hati-hati. Ana tanggane nganti taunan bocor meteng-meteng. Mune takon aja sembarangan. Beban mental niku, Pak. Jenenge wong nikah, salah satu tujuannya adalah kasratu an-nasl. Kepingin duwe keturunan, ingin meneruskan generasinya. Maka wis taunan bocor meteng-meteng, beban mental, beban sosial. Gune takon seketak-ketak. Iya Allah. Wis bojo taunan kurang meteng-meteng. Wis sampean sing mandul apa bojone sing ora urip? Sing jenenge wong bebojonan nganti taunan ra meteng-meteng, kok usahane luar biasa, Bu. Ikhtiare niku ra baen-baen.
ngatintong sepirang gue berobat dilakoni karena saking kepinginin be keturunan. Tujuan wong nikah niku kepingin degenerasi yang wis nganggo pirang-pirang model karo gaya sing karo miring karo kemurep karo melumah dean konyong urung pernah nyicipi ya kan kaya-kaya nembok mulai mertakunan mesti luar biasa. Maka kita belajar dari ngaji ini, kita belajar pakai masker ini ngomong sing hati-hati ngune takun sing apik. Bu, sami sehat, seniki putrane pun pinten. Jane ngerti kuwi wong urung dhe anak. Tapi ngene takon karena saling jaga perasaan seniki putrane pun pinten. Kan karena jawabe legawa. Nggih niki alhamdulillah kula sehat. Cuma niki memang dereng saged diparingi amanah momongan. Kula nyondongane lah, moga-moga niki kula ndang diparingi putra. Kan akhirnya sing takon dadi ndongakna ya seneng. Ya moga-moga Bu, sabarin jenengan, ikhtiarin jenengan, dadek nang ngapus dosane sampean merga SPS tu sabar nampak ujian kang Gusti Allah. Wingi dulure nyong be anak. Kuwi sing wadon wis nganti 45 taun. Wis puluhan taun bojo ra meteng-meteng nganti dhewe karep pasrah, tapi mertakonan karo Kiai A. Masya Allah, wasilah takon uli ijazah beberapa bulan kemudian diparingi rejeki hamil. Mau gombok jere sapa, jenengan dati rejeki ini ngana takon aring Kiai A. Bahkan akhirnya legawa, sing ditakoni seneng. Akhirnya sing jawab ya meluli berkah pahala. Kan ngaten Bu, niki fungsine ngaji, nggo ngapan dina-dina ngaji, nggo ngapan dina-dina sholat jamaah, tapi lisane ngomong seketak-ketak. Lisan ngomongi nyakiti hatine wong. Lewi-lewi wis ora pernah sholat, ngambah masjid babar plotas, ngomongi Allah, wateke Allah, sipate Allah. Ya Allah, cilaka mencrit. Enggih, Bu. Mulane niki lah sing dikatakan ana pangandikan, ya ti 'alan nasi zamanun la yaqul minal islami ila ismuhu wala minad dini ila rosmuhu wala minal qur'ani ila darsuhu. Akan datang suatu masa di mana Islam tinggal namanya, langgar masjid mungkari bangunannya, Al-Qur'an mungkari tulisannya. Islam mungkari arane, akeh wong akune Islam tapi akhlaknya jauh dari nilai Islam. Wong tangga perek Islam karo Islam. Lha kok sampe taunan rata kontakonan, kepapas senang dalan plengos-plengosan. Wong kene nang sing kaya gue? Islam. Tapi kok karo papadaning Islam kaya gue polae. Akhire nopo? Nun sewu. Islam sing digawa-gawa. Mulane kita kan berusaha selalu gawe tumindak sing apik merga wong sing udu Islam ndeleng kita niku dudu saking salate kepriwe, dudu saking maca Qur'ane kepriwe, tapi saking kelakuane. Maka supaya dikenal Islam niku apik, monggo polae sing apik, tindak lakune sing sae, dimulai dari hidup berkeluarga. Ngajak ngibadah sing tenanan, malih karo hidup bagaimana bertetangga. Ake wong ngakune Islam tapi akhlake dudu Islam. Oke, nyowingi ngerti lewian 17 Agustusan nang pinggir dalan kuwi ana wit pring wohe plastik. Nggih niku sing diisi banyu tares. Sing abang kuning ijo nika. Menika lewian 17 Agustusan. Nyong wis weruh ke mikir nang pinggir dalan. Nyong sempet mikir ya, anu wit pelem wae plastik, nganti wit jambu wae plastik. Lah niki kan anu anak filsafate, Bu. Wit pelem kan kudune wae pelem. Betul? Wit jambu kudune wae jambu, leres. Lah seniki wit pring, wit pelem, wit jambu wae plastik. Ake wong Islam ngakune Islam tapi wae dudu wong Islam. Wit pring wae plastik. Ngakune Indonesia tapi ngancurake negara, wit jambu wae plastik. Ngakune pejabat tapi mangan duit rakyat, kue wit pelem wae plastik. Mulane non sewu wingi kula sedherenge corona ngaji teng Taiwan. Taiwan niku adalah negara kecil tapi negarane maju sangat. Teng mriko
rata-rata nggih agamane werni-werni, tapi paling kadang nggih Kristen. Bahkan tamriko wonten ateis juga. Ateis niku adalah urip nang alam dunya tapi dheweke ora percaya karo Tuhan. Bahkan dheweke niku negarane dipimpin presiden wadon tapi melegalkan hubungan LGBT tamriko. LGBT niku lesbian, gay, biseksual, transgender. Dadi nang kana wong wadon demenan karo wong wadon, wong lanang demenan karo wong lanang sah nang kana. Negara kecil tapi betul-betul nun sewune terlalu kemajon malah kebablasan. Langgar wong wadon demenan karo wong wadon, wong lanang demenan karo wong lanang. Lah esuk 2028 pitik bebah ngendog. Si bingung sing ndogi sapa? Lah yo manusane sing lanang demenan karo sing lanang, wong wadon demenan karo wong wadon. Bayangkan wong lanang ku demenan karo wong lanang dina-dina pentung-pentungan. Ngerusak kuwi ngerusak. Lagi pitik be mikir. Padahal utake cilik, tapi langka jago demen karo jago. Betul, Bu? Mana kanek ana sampai terjadi ana wong lanang demenan karo wong lanang, wong wadon doyan wong wadon. Dadi derajat kita manungsa lebih asor ketimbang kewan. Iki kan berarti kawontanane begitu, Bu. Lah, tapi teng mriko saya temukan beberapa nilai Islam teng mriko. Salah satunya nilai Islam teng mriko ana wong ketinggalan dompet teng taksi. Lah jenenge wong penumpang bermudun ya terus saring tujuane taksine bar njujukaken terus lunga. Ternyata taksi dimanapun saja di tempat Taiwan ana barang ketinggalan, mbok sedina orang ngode, sing penting wis ketemu karo sing duwe dompet niku sing ketinggalan teng mobil. Karena napa tanggung jawabnya gede luar biasa. Teng mriko ana montor nang pinggir dalan atau dompet barang berharga tiba nang dalan mbok seminggu nang kono ya nang kono bae ora ana sing wani ngemek. Soale nek sampe dipundhut tapi tidak langsung dilaporkan ke pihak yang berwajib tempat polisi malah justru sing mundhut diarani sing nyolong. Nah begitu Bapak Ibu. Dados nang kana ora wani ngemek sing udu dadi hake. Niku kan wonten nilai Islam. Mung sayangi wonge udu Islam. Tapi ada nilai Islam teng mriko. Contoh malih teng Korea, seniki lagi rame bocah nom-noman dadi K-popers, dadi drakores. Jenengan ora ngerti K-popers kuwi panganan apa. Tapi niki secara tidak langsung pula ki menggerogoti. Ada be wong Islam digerogoti karo budaya K-popers niku. Contoh nggih, teng mriko artis teng Korea nek betul-betul kepingin dadi artis maka sejarah hidupnya niku harus bersih. Ora pareng dadi tukang buli. Tukang buli niku tukang ngecek, tukang ngenyek. Ora ulin dhewe sifat iri dengki, kudu profesional. Padahal udu wong Islam tapi ada nilai Islam. Sekali wis dadi artis kok kecampuran hal-hal kriminal, narkoba, pelecehan seksual atau sampai penipuan ataupun apa, maka gone dadi artis rampung. Wis ora bisa nongol malih teng TV karena niku dianggap merusak generasi pemuda. Padahal udu wong Islam tapi ada nilai Islam teng mriku. Lah maka kita sing betul-betul Islam harus mengklaim, loh kowe kan ajarane wong Islam. Lah kenapa dinggo nang wong sing dudu Islam? Kudune kita iri, Bu. Lah teng Indonesia cobi. Barkang penjara kelakuan maaf seksual menyimpang, wong lanang demenan karo wong lanang, mlebu penjara metu kang penjara bisa nongol maning nang TV. Indonesia niki, Pak. Padahal negara Islam terbesar di dunia niki Indonesia. Habis melakukan pelecehan seksual, ngarani nun sewu barangi wong wadon mambu iwak asin. Mlebu penjara metu kang penjara esih bisa nongol nang TV. Indonesia. Bar korupsi mangan duit rakyat. Wis nganggo tahanan KPK esih bisa cengar-cengir karo kayak iki karo iki barang. Indonesia niki.
akeh wong aku Islam tapi akhlake utuh Islam. Nikilah sing dimaksud akan datang suatu masa di mana Islam tinggal namanya. Padahal wong non muslim dalam kita niki bukan dari sholatnya, bukan dari bagaimana sholate, bukan dari bagaimana maca Qur'ane, tapi dari kelakuan setina-tinane. Mari kita jaga martabat Islam, karena wong Islam kita teng pundi-pundi kita betok teng pundak niki Islam. Anak-anak kita dipun didik agama. Jerene anake wong Islam mangkat ngaji sholawatan lanang wadon bonceng-boncengan. Malah pacaran nang petengan nang pojokan. Lah niki kan sing kuwatire mbok sampe niki merusak martabatnya Islam. Jarene ngakune Islam tapi wong wadon nganggo rok mini rok pacet blekan buri jrempet silit mburi blekan ngarep jrempet silit ngarep numpak motor metata. Ah niki lah mbok sampai hilang nilai Islam, mulane ken pengajian onten rutinan muslimatan fatayatan leres Bu. Niki ken estes tu pengajian sukses bukan dari oh kiyaine lucu, oh kiyaine pengajiane rame, bukan begitu. Ngaji sukses adalah terlihat setelah pengajian. Adakah akhlak kita lebih baik dari sebelum ngaji? Maka monggo kita ditegur kali Gusti Allah. Bu. Ibu. Assalamualaikum. Ana wong wadon jilbaban, dinantina maca Quran. Sae napa mboten? Tapi tutuke nggone maca Quran niku tutuke sing rasani wong juga. Kowe kira-kira sing salah jilbabe apa sing salah wonge? Sing salah wonge apa jilbabe? Sing salah lambene. Sebelah kiri. Bu. Assalamualaikum. Al-Qur'an salah satu mukjizate sehuruf diwaca dadekna pahala. Sing maca Qur'ane si grotal gratul tetep uli bagian pahala. Sing maca Qur'ane terbata-bata pahalane kalih, grotale siji gratule siji grotal gratul kalih. Lumayan apa mboten? Lumayan. Maca Qur'ane tok wis apik, luwih apik maning gone maca Qur'an karo diamalna. Amangka kita niki ditegur nek sampe gone maca Qur'an tapi kok akhlake tidak Al-Qur'ani, niki juga ditegur nang Gusti Allah. Luwih-luwih wis ora bisa maca Qur'an, ora gelem maca Qur'an, kelakuane ala kuwi sing diarani cilaka mencrit. Bu. Bu. Gusti Allah ngengetaken. Waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahuzu fi haditsin ghairihi innahum idzam misluhum. Artosipun Gusti Allah maringi kekuatan kali manusia berupa Al-Qur'an. Amongko nek panjenengan midanget krungu meriksani weruh ana wong elek-elek Al-Qur'an, maka jangan sampai kita duduk bersama mereka. Nek kita sampai lenggah bareng karo sing elek-elek Al-Qur'an, maka derajat kita pada karo sing elek-elek Al-Qur'an. Sapa wong sing elek-elek Al-Qur'an? Contoh dheweke Islam, dheweke maca Qur'an, dheweke maca ayat waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Dheweke Islam ngerti maca Quran kuwi artine rukun kewajiban, tapi dheweke ora rukun karo tanggane, jengkelan karo dulure, nang pandalan papasan ra gelem takonan, nganti taunan ora wawuan. Kuwi wong ngece karo Al-Qur'an, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Kene anak wong tukaran karo tanggane nganti taunan ra takon-takonan? Anak. Kayak ngapa wonge? Mboten-mboten. Insyaallah piye mriki guyub rukun kabeh Allahumma. Karo tangga teparo, jaga rasa. Jaga rasa niku sing paling angel di dalam hidup bertetangga bersosial, jaga rasa. Warung perek ngarep omah usahane dodolan. Jebule nggone marung, kuwi larang 200 perak ketimbang warung sing adoh. Acek 200 perak. Kowe kira-kira sampe nggone becer belanja maring warung sing perek apa sing adoh? Sing adoh.
Kowe wong ora jaga rasa. Semaulah wong kaceke 200 perak ya teko bersih murah mumpuni kepriwe sih? Iya. Tapi kan 200 perak apa langsung dadek nasu geta enggak? Iya, tapi kan ping. Ping pira gue. Andeki lah. Wong nadiye nadiat perlune pikiran sing panjang, ati sing bijaksana. Ngucap, ya Allah, nyong ngerti ke wong tanggaku ngene dodolan larang kacek 200 perak ketimbang sing adoh kana. Tapi ya Allah nyong tetep becer nang warunge gue. Tek niati melu sedekah ngrewangi ke nyekolah anak-anakane. Anakane telu si cilik-cilik kabeh. Sing barep mlebu kuliah malah karo mondok. Si nomor loro mlebu SMA, nomor telu mlebu SMP. Ya Allah, tak niati nyong becer ari ngana. Kae wong e ta ora ngerti nyong melu ngrewangi nyekolah anak-anakane. Tapi insyaallah kok tuli nyong diganti rezeki sing lebih berkah, sing lebih akeh nang panjenengan ya Allah. Kuwi wong bijaksana. Jaga rasa. Men kan ora ngerti. Tuli jenengan diganti niku saestu kula yakin. Diganti sing lebih berkah malih. Contoh maning sampai lagi bangun omah, tangga perak pegawainya dadi kuli bangunan. Ya tangga perak sing dikanggok nanya begawain yang main sampean, pak. Kue jaga rasa, kue semau lah, mau ngasih lebih potal patel, aku kanggok kena. Ya jaga rasa, pikirannya sing dawa, wong nadi ini ku, sing profesional, undang tukang sing aduh kana. Tapi tangga perak tetep dikanggokna ora ketang dadi kuliaduk. Kuwi wong jaga rasa. Bojone kuliaduk karena sing lanang age dikanggokna, sing wadon pengertian. Wong bapake anu bojone lagi kerja nang omah perak, anake aja ngasih melu ngintil. Ramone kerja nake melu. Lamun sing ngerjakna wong sugih. Ngguna we pacitan wedang bepas-pasan anake ngintil. Jaga rasa kowe bu urip bertetangga. Ndek talang-talang banyu talangi nang gone gendenge sampean tapi nek udan banyune nyemborot nang gone tanggane. Ora mawi diperintah, ora mawi ditegur, ora mawi dirasani, didandani. Pengertian dong. Wit-wit pelem, oyote nang gone tane sampe tapi godhonge ngeyombyo karing omahe tanggane dina-dina tanggane nyapune anu kleange peleme gone sampean. Ora mawi ditegur, ditutuwi. Pengertian dong. Diselokan karena milik bersama, karena milik bersama selokan dijaga. Jadu menjenang sing perak selokan malah buang sampah ring selokan, malah tanggane nampak beban. Pengertian dong. Jenengan kenduri selametan tangga dobe diundang, tangga perak ya kudu diundang. Pengertian. Jenengan hajatan tangga perak usahane dadi tukang tarub, ya tarube tanggane sing dinggo. Pengertian. Ya wit-wit rambutan, oh yutin nang gone tanahe sampean tapi woe mentolo gede-gede. Ora ketang sitik tanggane kon melu nyicipi. Pengertian. Niki sepele nggih, Bu nggih. Sepele banget, Bu. Tapi sering terjadi teng masyarakat. Gara-gara nu kleyang pelem nganti bacok-bacokan. Kuwi jan anak kejadian, Bu. Lah akhirnya kan wong bertanya-tanya lah wong Islam kok akhlake kaya-kaya. Sing akhirnya digawa apa? Islam maning. Mulane jangan sampai terjadi ana pangandikan Islam tinggal namanya. Mari kita wong Islam urip nganggo Al-Qur'an, hidup pakai syariat. Deweke maca Qur'an. Deweke maca ke ayat wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Gusti Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Deweke ngerti maca dagang halal tapi riba kue haram. Dheweke wis lunga kaji, salate ra ketinggalan, dheweke maca Quran, ngerti riba kue dilarang nang agama ya nang pemerintah. Lah kok dheweke wis lunga kaji sih dadi rentenir, rolas-rolasna duit, manak-manana duit niku ngece karo ayate Gusti Allah, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Sengit nyong. Wis lu ngaku aja sih dadi rentenir. Mengkana nasi ngaya gue?
Mboten, alhamdulillah. Aman. Insya Allah piyayi mriki pada aling ibadah sing wis lunga haji muga-muga mabrur mabruroh. Amin. Amin Allahumma. Amin. Dheweke ngerti ngomong nyelkiti atine wong niku dosa. Kalau ngomong sing apik-apik tapi sih tetep niki tutuke ngrasani wong. Ku wong ngecek karo ayate Gusti Allah. Ngenyek karo ayate Gusti Allah. Mulane mari dadi wong Islam, jaga martabat Islam kanthi kelakuan sing apik-apik. Wong anggar kelakuane apik nampak areng awake dhek juga apik. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong gawe apik akan tumindak apik dheweke juga nampak apike dheweke. Mulane omong sa omong dijaga. Aja apa-apa digawe status nyindir kancane. Nyindir tanggane gawe story. Sing disindir ora krasa. Sing disindir ora mikir. Dulure melu macam malah kesindir. Akhire malah dadi ora wawon karo dulure dhewek. Na'udzubillahi min. Ngati-ati lho niki lisan kita wis pindaring jempol. Nek gawe status kok dipikir dhisik. Apa-apa digawe status, mangkat arisan gawe status, ora oleh arisan gawe status, mangkat kondangan komentar, ini wedang teh. Rasane ra ngalor, ra ngidul kaya yujaran. Kaya ngerti-ngerti rasane yujaran. Sing hajatan wong sugih nyemble wedhus satane gede-gede dirasani pamer. Sate sekepel-kepel. Ngalelah ditelak. Satane cilik-ciliknya dirasani, wong sugi kok pelit. Sate sa kutil-kutil. Kutilnya siapa di sate? Hajatane mantenan, pengantin wadon ayu sing lanange ala. Ya dirasani, ya Allah. Ki pengantin wadon ngimpi apa? Ih, bisa wadon ayu ayu di gerendong anyang-anyangan. Giliran pengantin lanange gagas sing wadon enak. Ya dirasani, pengantin lanange picek. Nembe gebelet digawe status lagi mules nih. Mangkat ngaji gawe status ketemu mumpuni gawe status. Jemput anake mang sekolah gawe status. Yani lagi jemput anak ke sekolah. Soalnya ayah lagi enggak kober. Iya, ayah lagi berangkat ke kantor Kuala Lumpur. Iya lagi mateng karo derep. Kamu sama ceritane. Anggen niku HP-ne sampeyan kula ngertos. Tapi nggih nun sewu hidup bertetangga, jaga rasa, jaga omongan apa maning uma perek-pereken nanti ngentut be mantul. Ngomong saomong kudu dijaga mbok nanti wong liya melu kesindir malah repot. Betul, Bu? Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Terima kasih tim tuturor dari Jogja pojokan saja. Karangsari, matur nuwun. Nanti jangan khawatir amplopnya saya bagi dua. Dengan amplopnya saya isi nih. Kasih. Tambah sholawat, moga-moga tambah mahabbah, tambah mahabbah, moga-moga tambah syafa'ah. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Akan datang suatu masa di mana Islam tinggal namanya. Layab ul minal islami ila ismuhu, wala minad dini ila rosmuhu. Akan datang suatu masa di mana langgar masjid musola mungkari bangunannya. Na'udzubillahi min. Bu, Gusti Allah ngendikaaken, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Jenenge wong memakmurkan masjid niku adalah orang-orang yang iman dumateng Gusti Allah, iman karo dino akhir, tansah nglakoni salat, menunaikan zakat, dan yang terpenting wa lam yahsha illallah. Ora wedi karo apa bae kecuali namung wedi karo Gusti. Sinten wong sing memakmurkan masjid, ana bangun musala. Duit 10.000 melu runan. 20 melu bantu. 50 100 alhamdulillah duite melu ngrewangi. Sing ora nduwe duit, ana pembangunan masjid musala. Gone makmuraken kepripun? Ya karo tenagane. Melu dadi kuliah aduk apa ngrewangi numpuk bata
Duit ora duwe, tenaga ora kuat, bisane ngapa? Urun pikiran. Lurae. Ki anak pembangunan masjid ngapurane banget ya nyung urung bisa urung duit jan. Agi pecek klik kaya kaya lurae. Kena musim corona nyung dadi ora bisa ngode maning. Tapi karena pembangunan masjid nyong duit dulur karena pengusaha kelapa sawit nang Kalimantan. Jajal mengko bar maghrib ditelepon Pak Kades. Mbok jare sapa melu bisa urun arah ketang selerong ler. Urun pikiran. Tenaga ra kuat, duit ora duwe, pikiran ora mampu. Bisane ngapa? Donga sing apik, ke mbah-mbah sepun dongane apik banget Bu ya Allah. Nah kaya ge senenge dadi wong anggar wis tua. Jemlaku bewis orang genah rasane. Kayak boleh kenceng, dengkule manteng. Ya Allah. Kalau kayak nganggo katok, anggel pengetinggo. Jebule anu katok, bolongan siji nggo sikiloro. Nini ngomong aja kayak gue lah mumpuni ngenyak teman ke orang wis tua nyong ben bisa melu ngerasa kena. Nah ya kayak genyong mumpuni mung melu-melu dadi wong tua pemelu kempole kenceng kene. Ya halo matan delang wis ora kena lurae. Apa maning kon nganti macul-macul ya ora bisa ya. Lagi ana lagi wong bangun musola lurae. Nora bisa urun apa-apa. Bisa nih mengurun dong aja lurae. Moga-moga kena karang saring kone bangun masjid diparingi berkah lancar. Moga-moga ngerwis dadi jamangai sing akeh ya Allah. Rasanya kayak temen ya. Tapi temenan loh Bu. Sumpah yakin. Kene kempole kene kenceng banget kene. Padahal mau melaku kayak getok ya Allah. Ih, engkau dipraktek nah Bali nih. Melakunya kayak gue tekan rumah kasar banget Bu yakin. Pantesan ya wong kaki-kaki serap bisa degek maning ya Bu ya. Angel gue. Wih sampai nasi padang guyu anu urung pernah ngelakoni. Waman nu amiru hununaki sofil holki. Barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Mulane sekolah ngibadah ngaji nyambut gawe. Aja nganteni tua. Lamun si lamun umurnya nganti tekan tua. Anu tua kan pernah nom. Lah sing nom kan urung pernah tua, betul? Leres. Arane pati makin yang tekan era disangka era dinyana. Anak sing wis kaki-kaki tukluk-tukluk ora mati-mati. Sing dina-dina jogging, isuk jogging sore mati. Ana juga, betul Bu? Jane kados niki nggih, kula juga lagi mengamati, meniteni dan menengeri Bu. Nang apa ya? Wong-wong biyen niku yuswane dawa-dawa, tapi jan nikmate niku kados penglihatane, paningalane niku jan boten terganggu, maca Quran orang nganggo kaca sambung. Lampang kita si banter semangat teng masjid ngaten niku. Jebule wong biyen walaupun jaman paceklik, hiburannya jangkrik karo kicik. Mangan jenora asik Bu. Mangan emang godokan ganyong, godokan budin, urap, kluban, krekel, oyek, intil. Gih Bu, tiwul. Mbok langka vitamine. Justru malah niku dadek na awak niku sehat. Selain apa mboten kecampuran zat kimia. Lah seniki menungsa, ya lemu-lemu warik tapi kan mengandung micin. Bengi kencot, mindog. Warek sih, lemu sih, tapi kan awake ringki kayak ayam lehor. Mulanya sih kan virus warna-warna. Penyakit macem-macem. Wesi nom wis jantung, wis diabetes, darah tinggi, warna-warna. Tapi nyol alhamdulillah mau gejala tipes biasa lah Bu, penyakitnya jomblo. Tipes. Tipes kayak kan kurang mangan turunnya telat ya nuku penyakitnya jomblo sih. Mulane wingi kula meriang panas Bu. Pas bar PPKM Pak Kades
bar tanggal 20 Juli. Kulo mriyang rong minggu ra mari-mari, guys. Padahal kulo PPKM nang omah terus kowe Bu DPR, Bu Lurah. Jenengmu maniku 20 dina kulo. Wangsul saking Palembang. Lajeng ternyata tanggal 3 sampai tanggal 20 kan PPKM. Jan kulo manut pemerintah, Bu. Ora metu omah, jamangan nang omah, ora ring warung, pokoke ndekem anger mati ngenduk-ngenduga. Lho kok malah bar PPKM nyora metu omah malah mriyang, kan wagu kowe, Bu. Ora ketemu wong jabak malah mriyang. Mriyang panas nguntal parasetamol ora mudun-mudun panase. Bengi glibagan ra bisa turu, sirah mumet kunang-kunang, awak pada lung pada sakit, persis kayak ciri-ciri ini orang ada duit. Jangan amper pada gue pak. Irong puluh dina nang rumah. Kalau meriang tintan ahad nih gue, Senin pagi nyongasi meriang panas, khawatir mbak corona kan bu. Akhirnya gue puasa Senin Kamis tak batal lah disit, nyicipi masakannya biungin nyong. Tak cicipi ya Allah, asin ora kerasa asin, legi ora kerasa legi. Anu pedes kemong pating sereset nang ilat. Lho nyong kan deg-degan kemulanya sepati kerembut ya. Mau corona temenan sih, nyong terus nginum kan. Bareng nyong nginum, langka rasane, nyong kemutan, oh banyu bening. Oh iya ya pantesan langka rasane bu. Tambah penasaran kan kula mbok nganti nulararing keluarga. Kula mundut fresh care pak. Bapake pirsa ngertos fresh care. Niko minyak rosing mambune tajam banget niko. Kula ambung niki irung, mboten sakit ngambung. Nyonambe kemutan, oh ya jomblo ra bisa ngambung. Yarep ngambung sapa nte bojo be urung. Akhirnya corona ini menyadarkanku ya jomblo rekasa banget jebule ya. Akhirnya langsung mong siaga medika Banyumas. Musim corona kan angger meriang malah pada dari rumah sakit. Nggih Bu nggih, jare cangger mriyang pilek tok pe mbok di covidna. Nyong ora, pokok karing puskesmas, aring puskesmas dirujuk karing siaga medika. Bareng teng siaga medika Banyumas, kula mundut swab ingkang PCR 1.200.000. Tunyuk irunge sogrok telake, nyong kon bayar. Lah nyong sing disogrok nyong kon bayar. Terus dipundut sampel darahnya dilebok na lab, 2 hari kalau nunggu hasil swab, hasil lab keluar, ternyata gejala tipes. Mulanya nyong balari ngumah, dulur-dulur keluarga pada ngurusin nyong meriang orang mari-mari, tapi mboten wonten sing ketularan meriang, oh berarti udah corona. Bener pak dokter ngendikan tipes. Akhirnya tanggal 1 Agustus langsung diparingi undangan vaksin. Akhirnya kalau mangkat nang puskesmas, tapi kenyong jujur dok nyong nembe meriang rong minggu dok. Kira-kira kenyong gejala tipes oleh divaksin apa ora? Cacel ditensi barang ditensi normal. Sebelah nyong ibu-ibu wis deg-degan disit tarap disuntik. Akhirnya dokternya melu gemeter. Dokter anu ibu-ibu nene kunjur gemeter gemobyo sembarang. Lah ternyata niku ibu-ibu nene diabetes. Ngomong kan, dok nyong de diabetes uli vaksin apora. Ya jajal engko ditensi karo dicek gula darahe. Nyong sekalian takon dok wong diabetes ge musim corona uli mangan donat apora. Nek mangan donat wong diabetes uli tapi tengah-tengahe dok. Jebule dokternya lebih pinter. Ditensi darahnya tinggi, cek gula darah dhuwur, akhirnya mboten saged divaksin. Lah piyayi mriki anu Karangsari pun sami vaksin napa dereng? Wonten sing pun wonten sing dereng? Sing dereng niku mungkin karena kagungan riwayat penyakit napa bilih? Utawi mboten kagungan penyakit tapi dereng divaksin niku karena belum dapat undangan napa karena wedi? Wedi! Padha karo nyong. Iya nyong bar meriang kan nyong ya kan deg-degan bu mulanya nyong jujur bar meriang bareng ditensi kalau tensinya normal bareng ditakoni nang pak dokter siap divaksin insya Allah dok anukur meriang panas dok sedela wingi akhirnya nyong takon gue suntikannya sing cilik apa sing gede dok tek cekel miki langanmu cilik ya sing cilik baelah niki sing merek napa dok ke sing merek Astra Honda mantep yo campuran oli gitu.
ternyata kula kebagian sing AstraZeneca, ternyata efeknya berat, meriang panas, padahal kula lagi ngaji teng Jepara, tapi alhamdulillah waras dugi sak menika. Muga-muga sing pun divaksin ataupun sing dereng divaksin karena nun sewu wonten lewat penyakit diparingi sehat walafiat, terhindar dari wabah musibah, diparingi badan sing barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bangun masjid makmuraken musola, wis bantung rewangi walaupun batas siji. Niku wong sing makmuraken masjid, niku termasuk wong makmuraken musola. Lajeng sing ora duwe apa-apa, lah bisa ning apa makmuraken masjid musola? Wong wis dibangun kantun diisi nggo salat jamaah. Niki wong memakmurkan masjid. Bangun musola gampil, bangun masjid kecil, sebab apa? Karang sari wonge sugi-sugi. Allahumma. Tapi PR-nya setelah dibangun, bagaimana cara memakmurkan? Nah, niki anak-anak kita pada khotam Quran. Senenge niki musola. Musola apa ya? Oh ya musola Al-Falah. Ya Allah, harus ngarep ngamplopi malah kelalen. Musola Al-Falah, bunyaine Hafizah. Pak Kiyaine, Masya Allah, piyayi sing Al-Qur'ani, maka leres niki dititipahkan tang musola Al-Falah. Muga-muga wis bangun musola Al-Falah, ngesuk tang mriki dibangun madrasah, dibangun pondok pesantren, ben berkahi aring desa Karangsari, di, dukuh apa ya? Trenggulun. Trenggiling. Treng? Treng. Oh, Trenggulun, ya kelalen. Kemutane Trenggiling. Trenggulun. Iya iya iya. Berkahi karo desa Trenggulun. Amin Allahumma. Jangan sampai musolane apik, masjide mewah, magrung-magrung, maghrib-maghrib pasti petengan. Barang ana sing ngaten bocah cilik durung sunatan. Melas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mirip teman. Kok mirip ya Bu? Bareng utuh bocah singatan, waya subuh singatan mbah kagung. Suarane ampek, guntune gari loro. Iya dene karena longso niku Bu. Nenggane mangkat mering musola sepi tingak tinguk. Jam 4 tas ilang ka wong adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. As-salatu khairum minan naum. Ngone adan nganti jam 4:30 direwangi puji-pujian tetep langkah sing mangkat. Akhire ngene puji-pujian berubah dadi pengumuman. Saudara, saudara. Jam 5 kurang seprapat. Monggo sami tindak nang masjid nang musala salat jamaah. 3 menit maning ora mangkat nang salat dhewek. Masjid tinggal bangunannya, langgar masjid mungkari bangunannya, jangan sampai terjadi. Ayuk niki dimakmurakan bapak-bapak niki. Rajin sholat jamangan minimal ya zuhure maghribe ngisane ya ora minimal kuis maksimal ngantekan subuhe. Amin Allahumma. Jeneng wong wadon kan kadang wonten uzur utawi lagi repot teng dalem sholate nang omah ora apa-apa jeneng wong wadon. Sing sepuh monggo sami jamangan teng musala insya. Jangan sampai Islam tinggal namanya, masjid tinggal bangunannya, dan ternyata Al-Qur'an tinggal tulisannya. Akeh wong bisa maca Qur'an tapi mboten diamalaken eman-eman. Wingi kula teng bala pulang ngaji Bu, ternyata niku wonten 5 kelompok jamaah muslimat tapi ampun sepuh-sepuh. Malah kaki-kaki barang melu jamaahan kelompok muslimat niku. Ternyata lansia 70 tahun ke atas. Niku buta huruf hijaiyah. Mboten saged baca tulis Al-Qur'an, tapi siapa sing pinter? Kiyaine. Kenapa kula matur kene sing pinter? Kiyaine tahfidz Qur'an, tapi mampu ngrangkul sing sepuh-sepuh rung bisa maca Qur'an. Mulang bocah cilik kalau mulang wong tua kan beda. Betul, Bu?
Karena nun sewu wong tuane ku biasane tersinggungan. Beda karo bocah cilik dislentik ora apa-apa sih meneng. Tapi anggar wong tua kadang digertak setitik bi tersinggung akhirnya mungkret. Mungkret niku dadi bebeh mangkat ngaji. Mulane tanglet kali Pak Ustad mulang bocah karo mulang wong tua kuwi bedane adoh. Bahkan nun sewu entute bocah karo entute wong tua monine beda. Itu menang entute bocah moni nang ngarepe wong tua jere saru. Tapi wong tua sing entut brot semaure bae lah ning jenenge wis tua ya kaya iki ya kena omong. Monine beda. Entute bocah nom jarene anggar nganti kepentut ngarepe wong tua jarene saru. Tapi sing tua brot jarene wis tua iki kaya kuwe. Ora adil banget pancen sampean dadi wong tua. Mulang wong nom karo mulang wong tua niku beda. Dateng bala pulang niku kula ngaji, dua kelompoknya niku nazar. Nek bisa khotam Quran arep ngundang mumpuni. Lan nyong bisa cerita ya gue, bareng kula dugi mriko ya Allah, nelangsa kula Pak. Wanu sepu-sepu swidak taun mendhuwur. Ngene subhanallah kaya sempritang ya. Alarm. Kewis sawe ngerti, kewis ngasar mumpuni. Mulane kon mandek, mulane ceramah. Kaya sempritan banter banget. Jam pinten sini ku ya bener tengah lima wis disemprit. Kena kartu merah kenyong. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Gone khotam Quran niku kaki-kaki nini-nini padha nganggo klambi wisuda, nganggo toga. Niku sing marang kulon langsa ya Allah, semangat banget. Padahal tesi PPKM jangan nganti dirawi karo pak polisi bola-bali mondar mandir pak polisi sebab temeriku tesi zona merah sehingga kula matur mbah kan bisa non sewu seniki khotam syukurane ngesuk nek pun koronane aman kula matur ngaten disauri bocah maning ora pada mikir langku anggar ditunda-tunda terus lenyong mbok gugup mati malah rabu sakat aman. Maning kowe ngomong ora usah protes mumpuni diundang gari ceramah ngomong dibayar ben dadakan protes. Mbak-mbak pun sepu-sepu bayang nak lah kaya ku diulang ngaji mbok ngeyel-ngeyel banget bu lah kok bisa katam Quran niku sing marakaken kula nelangsa mulane khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu saapik-apike manungsa sing kersa maca Quran belajar ngamalaken amin Allahumma setengah lima bu nyong dengkule wis yor temenan nggih mangkana nunggu nganti semuten nyong mau mlaku nang kene ngleob. Mulane ngapunten sangat karena dibagi wektale. Pengajian musim corona itu enggak boleh lebih dari 1 jam. Nek ora percaya takon karo lurae. Temenan Pak, musim PPKM itu ceramah enggak boleh lebih dari 1 jam. Kadang setengah jam nyong kon mudun sering omah bagi nyong ngaji nang Nusa Wungu. Sonten niku bar dhuwur teng Pemalang, dalune teng Nusa Wungu kula ngebut banter banget. Alhamdulillah dugi mereka gasik, mugae gasik, tapi polisine dalan-dalan liwat patroli lah nyong kon ra kepenak. Lah akhirnya temenan kalau ditegur nembe 45 menit kalau kain mudun ya kepripun mari wong memang peraturannya seperti itu maka pemerintah tidak melarang hajatan tidak melarang pengajian tidak melarang sholat jamaah yang dilarang adalah berkerumun. Oh tenang kita hari ini tidak berkerumun cuma berjejer-jejer. Oke okay? Nah mulanya karena berjejer-jejer belum saged jaga jarak semeter-semeter maka jangan upload di media sosial dulu pengajian hari ini ngaten nggih Bu nggih boleh latang story WhatsApp tapi nggih ampun diupload-upload rumiyin kuatir soalnya mesti sing tanggung jawab niku lurae melas bu lurae urung balik modal. Ayo Pak Kades. Mulane niki sampun jam setengah gangsal, kula suwun kula nyuwun nyampun kondur rumiyin nenggo gangsal menit doa saking Pak Kiai nggih Bu nggih. Kula dereng wantun mimpin doa amargi nun sewu kula tasih santri yang kedua kula tiyang estri. Meniku ya Allah 26 taun dening dengkule rasane wis yor nggih ya Allah. Temenan ki yor temenan kualat nyong nirok namung kaki-kaki miki kena. Sumpah ki temenan ora penang lombok. Dengkule larat temenan nggih.
Alhamdulillah dipari nikmat. Muga-muga sak sampune doa jenengan kondur wilujeng widodo lir ing kali saking sambi kula menapa. Kaparan sehat wal afiah saged pinanggi malih sanes majelis Allahumma. Kita ditetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, dijauhkan dari wabah musibah, keluarga sing ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun cengkarumin. Monggo doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Matur sembah suwun Bapak Kepala Desa atas nama pemerintah Desa Karangsari. Matur sembah suwun sangat warga besar jamaah musola Al-Falah astoy warga masyarakat Nadiin wonten ing tatah Karangsari. Saking kalau saya stus daya kalepatane lagi mapunten. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum ponak sibitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu